Mbak. Ngapain, Mas? Ini ngapain? Ngomong apa? Santai. Gue terah. Kayak punya. Ini tuh apa ini? Komplain ngono rong ewu iki iso juga tuku permen, iso nggo tuku sabun, iso nggo tuku odol, iso nggo tuku mobil. Rokok ngerti aku ini preman iki sapa preman ini? Ya kayak rokok. Rokok kuwi lho. Lho kok. Aku rek. Enak, seger. Ini taruh preman ini aman uripmu iki. Benjane arep ndi? Gimana ndak ngeleh ya, Bos? Mati tak? Iya, iki roti. Iki roti tak lemu. Iya. Ana apa ya? Kakak lu aku sini. Ya wes, aku rotine plastike. Kamu. Tahu? Baik. Selamat. Mati ya, guys. Nah, Maksudnya piye, Mas? Kowe ora oleh buang sampah sembarangan kuwi. Kowe ngerti? lah ngopo? Lah ini preman bebas. Aku ngerti kowe preman. Aku ngerti kowe sama masyarakat, tapi Terus? ojo pernah buang sampah sembarangan. Lah ngopo ya, Mbak? Awan ini preman, tau penjara pindho glong. Perban kuro, rong tak cepat ke penjara biyen. Piye? Halah. Aku lho. Kowe lho lagi di penjara ping pindho bangga ngopo. Aku ning kene wis tau di penjara ping 7. Mana? Itu. Lah asine sapa iki yo? Koyo kuwi. Aku men yo preman, Mas. Hai preman dek. Asine ngene. Yo, nang ngono aku tak melu kowe, Mbak. Aku dadi wong apik, Mbak. Kowe nek bener-bener kepengin melu aku, bener-bener kepengin kekancan karo aku bisa. Iya, Mbak. Dadi wong apik. Iya, Mbak. Ora oleh buang sampah sembarangan, Iya, Mbak. ora oleh malain uang sembarangan, Yo, Mbak. kudu patuh karo uang. Iya, Mbak. Bro, Bebas. kalau ngerti bocah kan? Ah, Tugas pertamamu yo kuwi gawe bocah kan. Sing maune liar ning dalan, yo. lir-lir motor, kok gawe apik. Kira aku ngajak kae. Woi, ada. Tak ada nih. Ini area perumahan, gelar motor. Awe gelar, Pak. Wantem mana we? Ora ngono kuwi caramu ngandani. Ngopo bos iki bocare wae lho iki. Iya, aku ngerti, tapi ora ngono kuwi caramu ngandani. Ya terus Bukan piye? dengan kekerasan. Kalau kamu ingin mengajak seseorang yang lebih baik, maka kamu harus menyampaikan dengan cara yang baik. Ngono ya, Bos. Yo, saya ngene we. Kowe mel aku, iki karo bosku. Dan dadi kowe wong apik. Iya, Mas. Jadi kowe ora perlu liaran nang ngono, tajak karo aku. Hei. Motormu piye iki? Iya, ngene. Awe pen, nang wes. Wes. Ayo ke tironing tok. Ketenan. Yap. Muter wae. Ah, ger.
Goro giliranmu. Siap. Esok toko meneh tok enak ya. Terus. Siap. Di Goro kowe ora. Ora. Anu Bas, aku mau kono ngerti anu, udah mabok, udah mendem, udah ura-ura, wah tak bengok ora. Pak kowe mau sijene mau arek tak ampiri ning. Aku lapor kowe sik aku. Ya, sabar. Yo, mangan lah aku sabar ini. Iki piara. Sare sik. Saiki ayo diparani bareng-bareng, dikandani bareng. Oh, terus piye iki? Dikandani apik-apik. Yo, Rono. bareng di sini. Heeh, ayo. Yo, ayo. Hei. Mati. Halah. Masih ngono piye do gawe rame-rame do rusak dari wae. Wes sabar. Lah iki lho, ora dikandani lho. Aja karo bengok-bengok, sing sareh-sareh, sing alus-alus bae. Terus piye nang ini? Wis kowe basi tangan ono, Bos. Ki apa ya? Tak kandani, kowe ning kene bebas oleh, tapi aja ngasih kebebasanmu kuwi ngerampas bebasane wong liya. Terus ora. Nara wae jual si dede wae ngene. Ngerti ta premane? Ngerti. Iya, ngerti. Kowe kudu iso dadi wong apik. Wis saiki kan wis ngumpul, wis dadi wong apik kabeh. Saiki aku arep ngekaki pesan-pesan moral nggo awake dhewe kabeh. Apa ya, Bek? Apa? Oh wis ora wae, Dan. Ora. Hei, kameramen, hei. Kata-kata moral e. Oke, siap. Sander ping. Dadi ngene. Kanca-kanca kabeh. Kan ki mau saka kisah iki kowe wis disadarke saka wong nakal, enek sing tukang nglir motor, tukang mabuk, tukang malak, tukang buang sampah sembarang sadarke dadi wong apik. Kisah iki awake dhewe di momen kemerdekaan iki sik juga gendera. Oleh apa ditetep? Yalah. Ya tahu loh. Tahu apa? Kan baru kepikir. Enggak usah Be. Aku ini. Wis. Masih terus nutupi kowe ini kok. Nutupin dong. Merah putih. Oh, aja kelas aja kok ndak enek nganu. Goreng-goreng. Nganu ya. Dadi ngene iki di momen kemerdekaan iki aku pengen ngelingke kanca-kanca kabeh. Aja ngasih awake dhewe ngecewake para pahlawan zaman biyen sing wis berjuang dengan darah dan nyawanya agar awake dhewe saiki gur kari rasake kepenak ya kudu iso berjuang nganggo carane awake dhewe. Carane kepiye? Carane orang buang sampah sembarangan, jaga lingkungan, jaga generasi penerus awake dhewe men ora terpengaruh hal-hal negatif sing iso ngrusak masa depan. Setuju? Merdeka. Sampai to. Sepatu dari gue siap, Bos. Yo, Merdeka, Mas.